Maliki kagem keluarga kagem Bapak Astiono Sumarambang kaparang rawuh paring berkah pangestu wonten ing dalu kalanggan menika. Sanepara tamu kakung Sumarno Putri paring oleh lipur kasih kesarotawis. Awit panjenenganipun Bapak Astiono kutra keluarga paring aturaken gunging panuwun kanthi atur pambagya rejo. Estine nggalih panjenenganipun Bapak Astiono paring marak ngabiyantor saperlu aturaken kinggah muwun karana saking karawuhan panjenenganipun tamu. Kabekto saking raos bombong bebek wira panggalih panjenenganipun Bapak Astiono datang kau matur pribadi sadaya amung kandhek aning madyaning jonggo kang menika kepareng hanya royo songsong agung ing desa pari panjenenganipun Bapak Samdani piniji pinilih minangka talang atur saking keluarga geng Bapak Astiono kinen ngaturaken ujaring gonto babaring sedya tata ati cara parkiran prasaja wonten ing ratri kalenggan menika. Dene jumenipun Bapak Samdani jinajaran Bapak Astiono saha Bapak Mujiono ingkang menika wedal sasana sawetahipun kalataraken nuwun matur suwun. Oh,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'd. Amit pasangga lima tapi linepatno ilo duni tinepihno tulak sari dumawa ing tawang towa lan dipun tebihaken saking siku dendaning Gusti inggeng akaryo dumati panjenenganipun para pepunden para pinisepuh sesepuh haji sepuh mewah kasepuhan inggeng hanggun mastuti dumateng pepoyaning kautaman sagunging para pilenggah para tamu kakung sinegahan putri ingkang dahat kalingga murdaning akrami ingkang dahat pinundi ugi para priagung pangembun pangemban pangembating praja minangka nayakaning nagari ingkang dados pandam-pandam ing kawledasi para alim ulama para haji hajah para ustad ustadzah mandhapipun para santriwan dalah santriwati ingkang rinten tantara latri tansah werda sumanding wahyu kitabing ilahi soho panuntun panyembahing kiblat ingkang dados tinulat tinulado para kawula dasih para dereng sutrisno budaya ingkang adiluhung ingkang mamardi martawaning budaya ingkang satuhu lebdo ing karya mboten kesupen dumateng rombongan campursari KMB ingkang mijil saking lelet dan seragen asri ingkang kula hormati tan kantun ugi mboten katalupen dumateng panjenenganipun para werda muda tumarunoh wonten ing lelet dan padukuhan paremondokan kamangka dados sekaring pawiwahan soho sekaring negari ingkang bagya lan mulya nun inggih mugi keparenga saderengipun ing mriki kula nyuwun genging pangaksama ingkang tanpa pepindhan awit kula kapeksa ngadeg ngayir jumejer sang gembil kamardikan handika sami kalanira nembe eca sekeca lelenggahan sembal wacana kapeksa kula siget mboten ateges ing mriki kula ngirangi subasita sa kesopanan awit kula mardapa muni dawuh saking sohibul hajat panjenenganipun Rayi Mas Setiono sakalen Ibu Supeni ingkang saperlu kasun matur wonten ing arsa handika sami menapa menggah wasing gati pahargyan ri kalenggahan ing latri puniki namun keparenga saderengipun kula nglajengaken matur langkung rumiyin mboten kesupen monggo kula dherekaken sesarengan ngunjukaken ras puji dalah syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun babar karahmatan saha kanikmatan katiti wonten wedal pahargan rikalenggahan ing latri puniki tasipun keparengaken saged makempal manunggal silaturahmi kanthi kawontenan sehat mboten wonten pambengan saha halangan satunggal punapa milawit saking menika kanthi rahmat saha nikmat ingkang sampun pun paringaken tumanduk dhateng kita sedaya monggo kita syukuri kita ikraraken bilisan kanthi wasan hamdalah sesarengan alhamdulillahi rabbil alamin wonten ing lajengipun ugi mboten kesupen saking keluarga ageng ingkang hamengku karya hamang sulih ngaturaken basuki menggah karwan handiko mugi keparenga jeng handiko sami kasekecakno pinarak lenggah wonten kursi pinajang kanthi mardu saha martikaning penggalih ngantos dumugi tutuk paripurnanipun pahargyan punika. Wonten ing lajengipun ugi rahmat win salam. Mugi katetepaken saha kalimpahaken dhateng baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun tenggo-tenggo menggah syafaat sopi tulunganipun wiwit donya dumugi yaumul kiamat. Sagunging para pilenggah kakung sumawana putri wonten ing lajengipun matur ing mriki kula nyunaken genging pangapunten dumateng panjenenganipun Rayi Mas Setiono sakalan ibu dalah keluarga
sumrambahipun panjenenganipun para-para ingkang piniji among rawuh kakung putri mbok bilih kanthi karoan hendika sami genyok nanggapi somaringi papan palenggahan kirang sak trep senausa tetepi-tepi sakderengipun sampun karacik karancang dening para kala wangsa parandening dumugi titigati tasih kathah sedaya kekirangan ing mriki nyuwun gunging pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Wonten ing lajengipun panjenenganipun Rayi Mastiyono sakalining budhalah keluarga ugi ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng sanak sedherek tangga tepalih kadang mitra taruna bilih wonten pahargyan rikalenggahan ing latri puniki sampun kersa sabantu arupi bondo tenaga dalasan pikiran so ego pratikel ingkang sak perlu kangge hanyekapi wontenipun pawiwahan punika wontening kelajengipun saking keluarga ageng ingkang hamenggugati boten saged maringi piwales punapa-punapa sagetipun hamung handhet derek mangesti wonten kersa Gusti ingkang murbeng kawasa mugi sedaya pasumbang panjenengan sami tansah pikantuk lirusak murwatipun tundhanipun ndadosaken amal kesaenan lan kautaman. Sagunging para pilenggah kakung semawon putri menapa to menggah wosing gati pahargyan rikalenggahan ing latri puniki senaosa panjenengan sami sampun pikantuk undangan jawilan so ijeman ing mriki mboten wonten awonipun kula wangsuli malih bilih panjenenganipun Rayi Mas Setyono sakalian ibu ngawontenaken tasakuran sepindah nyukuri nikmatipun pangeran ingkang sampun pun paringaken tumanduk dhateng panjenenganipun. Ewontene ingkang angka kalih nggih menika tasakuran nyukuri kang putra ingkang nembe lair ingkang pun paringi asma anak Atala Farizio Al Habsi. Mugi wasiat putra menika mangke ing akhir diwasanipun dadosa putra ingkang migunani tumrap nusa bangsa negari so agamanipun lan bekti dhateng tiyang sepuh kekalihipun. Wonten ingkang angka 3 nggih menika ngawontenaken nandaran. Nandar menika ingkang sampun kawiyos mijiling lisan panjenenganipun Rayi Mas Setyono sekalian bilih nandar sampun kalampan rikala siang bilih keng putra ingkang nembe lair menika sakit mbok bilih saged waluya jati jati teman waluya dados momonganipun tiyang sepuh kekalih bilih menika badhe pun tanggapaken campursari milawit saking menika ing dalu puniki sampun kalaksanan mugi mboten wonten dewa ingkang mutangaken so jalma ingkang utang sing rawe-rawe rantas sing malang-malang mujur kasesenan dinten menika ugi kasesenan Nini Danyang Kaki Danyang ingkang mbawreksa wonten ing padukuhan pare ugi kasesenan para pilenggah kakung semawon putri mugi Gusti Allah tansah ngijabahana mugi sedaya sengkala wangsul wonten asalipun sedaya kula saking kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Sagung para pilenggah kakung semawon putri menika manggah wosing gati pahargyan wonten rikalenggahan ing latri puniki. Wonten ing lajengipun ugi mboten kesupen ing mriki kula nyuwunaken genging pangapunten dumateng panjenenganipun para taruna mudi bilih wonten pahargyan rikalenggahan ing latri puniki sampun kersa krida saking astana Boga lan Tirta Dharma sasana pangracik ambek bilih kirang sak trep inggih sedaya kula kabekta kalian swasana mudhuh. Sagung para pilenggah kakung semawon putri menapa to menggah ingkang dados kesanipun Rayi Mas Setyono sakalian ibu so keluarga rehning jengandika sami lelenggahan sampun santawis milawet saking menika daharan sunjukan ingkang sampun sumadya wonten ing ngarsa mugi keparenga daharan kasundhar seunjukan kasun ngunjuk sak keparengipun hamba bilih wonten kirangipun bujo dalah sang rami saking sohibul bet mawantu-wantu nyuwun gunging pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Wonten ing lajengipun mugi keparenga hantika sami kasekecana pinar alenggah kanthi mardu soh martikane penggalih ngantos dumugi tutuk paripurnanipun pahargyan sinambi mirsani gosa ing campur sari
KMB. Sagung para pilenggah kakung semawana putri, kula kinten cekap semantan anggen kula matur, bebilih kata sedaya kekirangan kekilapan, ingkang boten saged nuju perang penggalih, estu nyuwun genging pangapunten kanthi panutuping ngatur. Bila taufik walidayah, waridul wal inayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun matur nuhun. Sites gamblang wejang terwaca tur mabagi reja ngatur panjenengan Bapak Samdani menika talang atur saking keluarga geng Bapak Setyono ki sampun katur walekas wekasing sedya tata ati cara wonten ing ratri kalanggan menika pareng ngambil atur mobile wonten ngarsa pandhasa para tamu sampun katur unjukan ing padhedaran monggo pun rapi pun nambali malih sak keparengipun kanthi suka mardu marti kok penggalih sinartan bungon ngeras pantas ngelaras merisani lipur saking keluarga geng KMB ugi dalu menika KMB atur lipur makarya sarengan Diva audio sound system profesional ugi pun giaraken lumantar Rika HD multimedia sarengan KMB suane pun diajeng Nita Ciplu KMB. Kawentari pun Mas Noyang saha Mbak Penny. Ya. Alhamdulillah. Kok iso Mas Noyang iki? Lho ora ngerti wong kawentari kok ya panten kondang iki Mas Noyang. Iya. Tasukuran Kang Putra Kinasih. Di Atala Lorenzo. Wes kowe Atala apa wae? Tiwas kowe ilatmu kok muntir. Ilat Jawa yen mocoan iki ya wangele Di Atala. Semoga menjadi anak yang soleh, berguna bagi nusa bangsa negara agama. Apa genah lanang? Lanang apa wedok, Mas? Oh, lanang. Lha jenenge iki ketoke mbuh lanang mbuh wedok iki. Oren nek pokoke anggar mengoa kuwi mesti lanang. Oh, ngono. Nek wedok mingkem tumiyem. Jamiyem. Lah kok ora nita lho, ngono. Oh, berarti apa aku dhewe lanang ya ya? Gunamu bengkah berarti. Lancar rezekine pun Mas Noyeng, sampun pun mengku ganti panjenenganipun sales ATK. Amin. Alat tulis kantor sempulur rezekinipun ugi pinaringan sehat lancar seger waras. Amin. Sehat danten ingkang keparang rawuh nggih. Amin. Paringi rezeki lancar sing duwe utang bendang iso nyarutang. Amin. Sing duwe bojo tak dongake bendang duwe bojo. Piye to iki?
Sing duwe bojo kek ndang duwe bojo piye ta wae iki kok bojo loro kok judule. Sing rong duwe bojo maksude bendang duwe bojo, sing wis bacut duwe bojo tak dongake ya. Ojo tambah omas, Mas. Ya ya tambah langgeng. Tambah momongane. Gah wis, aku wis ayo. Yo langsung wae. Iya. Langsung bawa. Ngudang karo Dik Atalah. Pelok nenem. Iya orang tak sapa sing di wilayah. Oh iya Mas, orang dek wau jenengane pas pembukaan nih bintang rong, tamune dek ra mbok kenal kene iki. Menika artisipun mondokan. Star. Oh, The Star, Mr. Rahman. Rahman. Penyanyi papat lho tekone ra bareng mapake yo siji-siji kok Mas. Ora kok. Ni rono. Lah sing ayu-ayu mau sing nom-nom mau dijemput aku ra dijemput iki piye ya? Kok tuwek kok. Teko kene iki sore kuwi butuh apa adol iwak. Ya goro-goro. Ora iwak jebule Mas keong. Saiki ahli profesi keong. Dibene gemantar ki adol iwak kepanasan mati kabeh nangis Mas. Lae. Belok enam. Anakku sing bagus dewe besok pinter sekolah yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku iso madhep rene kabeh ngopo? Lah kursine didhepne rene kok iki yo. Kowe madhep rono yo dicengeni kancane. Apa yo raketan sedelo madhep rono kuwi perlune apa ngerti ora? Ora. Wol. Wol. Aku mandi. Rana ya Mas ya, rada rana ya. Weh. Rana. Nyedak Mas Noyang kuwi, nyedak Mas Noyang, nyedak Mas Noyang. Kose, rada engko. Wanteng, wedhe dhuwur. Bose Kalimantan nggih wonten, ingkang pundi? Loh. Ya aja gendut ngono to, Pak. Berisi ngono. Sing di omah, sing di omah, Pak. Ayo, oleh udan nek seger Mas Noyang iki. Oh iya no. Ayo. Oh ya, ngono ta. Sing fotone iki lho, sing Mas Noyang sing endi? Lagi meh padha lho. Sing ndi ta? Nah, menika. Lah beda, kae ketek karo kae padha. Heh. Oh, sing ndi iki? Iki. Menika kakungipun. Niki kakungipun. Kang Mujiono. Anu kok wetanipun. Niki padene. Nggih, Pak Bayan. Nggih, lah niki. Kakunge niki. Kakunge, lah niki. Jogobaya. Oh, kakunge. Oh ya, lah iki. Oh, lah iki sapa iki? Heh. Anu absenen rono kabeh rak mawut kowe. Ya lagune sik ya. Sing di omah. Mas Noyang. Lah wis. Loh. Alah jenengane ku. Ya tak repot-repot. Ora sah. Ora sah repot-repot ngono ki lho Mas ndang cekel. Marahi aku seneng. Iki lagu napa? Merencane, Mbak. Nah, lagune Permata Hati mengke mawon. Anjir, ditok rencange. Lah rencange katahi Mas Jiro. Aduh, 15 senek iki ngopi piye? Delok tak etunge. Iki kon ngedum casak panggung 200 genahne tokone ciu rata iki. Ya lagune sik matur sembah nuwun. Wis nanggap ya nyawer ya to. Berkah rezekine lancar Mas Noyang. Marai kancane lho engko. Iya. Putra Nuswantara, Wong Ayu. Cemarangku karena ku ojo pijer nangis wae anakku sing
keyonge ditiliki mbok menawa kowe wis dadi sate. Lah lipstike ilang, lipstike ilang. Iki mulu. Heeh, ilang. Ilang, ilang. Tambahi sik, ditambahi sik. Lipstike ramane rego 450 lho mangsamu. Wah. Orang men lipstik apa? Lipstik apa kuwi? Dilajeng ya, Mas. Diajeng Ria, Vio, Lina, KMP. Sehat ora? Ya sehat. Waras? Nggih waras wong dugi mriki kok mboten waras. Lah wong teko kene urung karuan lah wong turut pinggir dalan klambine morak-marik ngono kae mlaku kae wong sehat nang ora waras. Kaya ya iso teko ngendi-endi. Oh iya. Lah. Oh iya cek sendalan berarti. Cek waras. Iya bener. Iso coba wahing iso ora? Hah? Iso wahing ora? Urung wayahe kok ngono wae. Wong wahing kok nganggo wayan. Iku lho bose Surabaya. Pundi? Piye iki pun? Ngarep anu kae, sound center kae. Coba cedhak ana. Mbok menawa engko arep nambahi. Bengi iki pokoke ora ujar akal, anggere sawere KMB entuk 5 juta, Mas. Tak sumbangke Karang Taruna, he. Tenan? Heeh, anggere entuk 5 juta tak sumbangke Karang Taruna sing 100. Lah 100. 5 juta kabeh yo 100 ngono lho yo. Menika lho, menika lho, menika lho. Nah, lah menika. Nah, niki. Niku mbae. Oh, niki mbae. Bos, ya titip. Oh, nggih. Salaman riyen, Kong. Nggih. Etan niku pundi? Ong. Kuwi lie, sebelah iki lie. Kuwi bos Magetan. Nah, sentermu pas, sentermu pas. Orang kiri don jelomprong no to jane. Jane iki sing ndi? Sentermu pas ki mulo. Nah. Menika lho. Nah. Oh nggih. Ketingale sing niki. Ya, nggih, Mas. Okay. Oh nggih. Mas Man. Mas Man? Iya. Oh nggih. Lho ora iya to. Alah, aman. Jenengan iku kok dadak repot-repot to, Mas? Menika. Ampun ngeten iki mengke ndak marahi kancane. Jurakane panganan empuk. Napa? Roti. Oh, roti nggih. Ya, sosok ya atos, sosok ya empuk, tergantung kebutuhan. Iya. Nek empuk terus ora iso nyambut gawe no, Dik. Iya. Iya. Nah, ngersake lagu napa, ngersake Bos? Ngersake lagu napa, Pak Bos? Aduh, lah kok bojo loro. Bojo loro? Si jelengi ngone budrek kayak loro. Ya beda, Mas. Nek jenengan budrek, nek Pak Bos nggih mboten. Nggih. Sakit siap. Rindu. Oke. Monggo para kanca. Sakit rindu.
Werene joget. Langsung jogetane kudu sing buyer ya. Wong sreh lemah ngweser kae. Ning sirah aja malih, tetep sirah ning dhuwur. Oke. Lipstikmu ilang. Papat seket kok gampang ilang. Papat seket kuwi punjulane 400. Sipun lanu latihanmu nganggo apa to? Man. Hah? Nganggo kok. Latihan joget kok nganggo kok iki piye ya? Oh, berarti ngolu kok diunggahne unggahke ngene. Iki anu, enek pere, Mas. Heeh, pere wis kelet tok dadi suara. Enek pere. Iya. Ya, lanjut. Apa malariku setinggu rasane sewindu ninggu bak merah iku oh.
ngaturaken niko tasik alih dereng ngaturaken Dek Sabrina Dita Merlin KMP. Sombayang ke pon de bojo loro nom-nom ngene iki ta. Piye pola kowe? Ayem. Ayem piye kok? Nyepaki tangga kuwi kok. Oh, nyepaki tangga. Ora wurung ben bengi tak tinggali MC. Jane MC niku ben dina cedhak penyanyi, Mas. Ning ra tau dikeki. Jaluk. Gone sapa tetep jaluk kuwi masane padha. Wis sikut rampung aku nang masane. Lha nggih. Nyanyi Cahyu. Ya. Kulit ya, Mas. Lah yo sak kulit e ora trimo rek yo anek masamu. Entuk piye njaluk? Nang njaluk. Mboten. Lho ora entuk, Mas. Jo. Ya. Lho. Nangger kulit e kok. Oh sak kulit e lho. Tante iku lho kancane njaluk kabeh wis. Oh garape dut gen dangdut seragen padha cah loro kuwi ya lagune sesuai bojo loro. Oh bojo loro. Nah. Pripun Pak? Kan pundi Mbak Lurah? Enggeng. Wah, sip. Rene. Nggih. Bojoku cah loro rene yo. Bose Kalimantan. Iya. Di aku wis entuk anu mau. Entuk Sasmito arepa dicopot kupluke. Arepa dicopot kupluke. Pundi, Om? Bos? Nggih. Dawuh saking Pak Lurah. Niki, nggih to? Niki napa niki? Niki, menikau, Pak. Nah. Oh, sing niki. Bos. Kula gawakne dagangan. Main dagang. Wow, kirang. Mung tambahi pinten lah 200 nyaten mungkin nggih. Pun. Pun derek, mboten. 100, Pak. Niki Gojek lho ampun dianggap tenanan nek paringi matur suwun parandene mboten rak nggih. Nah, lah. Ya iya ngono lho. Iya juga kok lomo-lomone ra umum. Bayu. Kuandele cuah. Nah. Nek sing nembung iki Piyayi Putri sok-sok. Lho, pinggir apa tengah? Milih ndang. Tengah mawon. Lah jenengan tutupi ya mboten ketingal lho, Pak. Tengah iki ketoke biru 2000 goblok penyanyi iki. 50.000 ya. Kula pinggir. Nah. Sik warnane iki. Pinggir kuwi tampa, terima. Matur suwun. Nah. Pinggir. Pinggir. Nggih. Meniki sing niki, Pak. Ngarani sing ijo. Ya. Bayo matur. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Lajeng lagune napa, Bos? Rondo Kembling. Rondo anak siji. Iye iki mumet iki. Rondo anak ke, anu anak siji niku sing pripun? Rondo anak siji. Ditandur ning pinggir kali ngeten kok.
Bunga pak. Lu dipanjeri 100 raiso kon Bali 300 yo modiar ngono kene. Tambelok 200. Anu rondo kempling, rondo desa. Rondo anak siji. Rondo telas. Rondo telas. Oh, janda pirang, Om. Lah nek semene tukane rondo kaya entuk. Kuwi rondo tuwek umur 70 nek ngene iki. Nah, tambahi no. Biru 2000. Kalih 2000. Tak kira 50 iki. 50. Yo, yo, apa? Bisa tambah. Anu melih no, mengki rondone pincang nek kurang ngoten. Nah. Rondo anak siji. Korek, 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 korek. Korek, korek, korek. Mak Dome sing adil. Rondo anak siji pasti. Wei, rondo 10. Rondo 10. Rongewu. Rongewu, rondo 10. Kowe rondone 20, iki anake siji 100. Wih. Winter lu maksamu. Yo, mereka. Anu, pantun janda to. Pantun janda to. Oke. Pokoke lagu sing enek kata-katane rondo. Nah, si do rondo kenek, rondo kempling kenek, rondo desa enek, rondo teles yo kenek. Heh. Rondo kempling wae. Ya, 100. Heh. Guys. Kebacut rondo yo kenek. Prawane ra nglakoni kok urung-urung rondo. Ha nggih. Rondo kempling nggih.